ati sun kaya keloas krungu sampean balik nera birana yen krungu kulane pasti beli melu krungu sampean balik nera bibeke layang-layang murah kening pekarangan ati sun melayang keduhung kena sampean keloas ati sun kaya keloas krungu sampean balik nera bilawas keloas ati sun kaya keloas. Mama Hajat mau joget ya Mama Hajat, ayo. Wong Jati Barang, Wong Jati Barang, iki Wong Jati Barang jere Mas. Wong Songgong Bapak Besan, mantan pamajikan Bapak Besan. Iya. Bapak Besan. Terima kasih. Daripada saya lawas tambah lara, mending pisan selawas seda dirangda. Bapak Besan terima kasih. Cici, ayo Cici, Ma Aci, Dede Asa. Kula sumpah ora arep alat ene, kula rena ciptane ditugel boleh. Daripada saya lawas tambah lara, mending pisan selawas seda dirangga. Bayu sukses wede, keloas ati sun kaya keloas krungu sampeyan balik nera birawas yen krungu kulane pasti beli melu krungu sampeyan balik nera bimuken layang-layang murah kening bekarangan suwun Mas ati sun melayang aja dikawani balik mana keloas ati sun kaya keloas krungu sampeyan balik nera birawas keloas ati sun. Mbak Ita joget dulu Mbak Ita, joget dulu boleh joget dulu, ayo Mbak Ita joget dulu sebelum nanti ada acara adat manten. Aja digore wong ya wong go nyawer maning wong aja disikuti sini. Mbak Ita goyang Mbak Ita, ayo terima kasih matur nuwun. Mama Besan, Mama Besan. Asik. Terima kasih Bapak Besan, keluarga dari Songgong. Daripada saya lawas tambah lara, mending pisan selawas seda dirangga. Oh hilang duitnya Mbak, ya. Terima kasih. Mas Bayu belum nyawer apa sudah Mas Bayu? Durung nyawer Mas Bayu, aduh sayang jare mengkok. Bagian gula ada di rangga. Daripada saya lawas tambah lara, mending pisan selawas seda dirangga. Keloas hati sun kaya keloas krungu sampeyan balik nera bilang yen krungu kulane pasti beli melu krungu sampeyan balik nera bibeken layang-layang murah gening pekarangan ati sun melayang keduhung kena sampeyan keloas ati sun kaya keloas krungu sampeyan balik nera bilawas keloas ati sun kaya Mas Kapil, Yes. sang MUA terbaik Seberbes Selatan sudah hadir di tengah-tengah kita. Selamat siang. Berarti Mbak Nita sama Mas Alif tidak salah pilih MUA. Betul. Terlihat riasnya sangat cantik, Yes. halus. Siapa lagi kalau bukan Bayu Sukses Wedding. Beb transfer 300 ya. Iya. Suwun. Mohon izin Asmarnada, kita acara ada dulu, dipersilakan untuk Bapak Dalang memandu acara. Terima kasih. Bapak Dalang Ibu yang hormati, Sugeng Siang Suka Pepanggian Malik,
mantan hati coro panggih pengantin adat Jawa ingkang mereka pandingani dening sang suku Mangkala menika Mbak Nanes kanthi gumiringi kending kepo kira. Bismillahirrahmanirrahim carita Bismillahirrahmanirrahim kondo yang sukmo ati linangkung kayu ngono panjenengan ingsun pus ndungkap mangsa kala dumawahi kodrat saking pangosanipun Gusti kang murbeng tumati ana satriya ingkang asipat jaluk ingkang sumedya ana tepi jejering agesang ilo-ilo ujaring para wanita. Harap tidem permanem walang alisi krono samirana ora obah mungkap piarsa sempantening gumiringing kending kepokira nalika samono sang siat moja pengantin kakung ugi kadherekaken dening Manggala Yuda cacah kalih ingkang sampun ngasta inggih menika ingkang kapasta kembar mayang kembar wis ngarani padha mayang sekar. Dene sang siat moja pengantin kakung kanthi pinethuk dening satriya kekalih ingkang sampun ngagem busana kaprajuritan. Sapunika sampun ngasta kalpa taru jaya ndaruh minangka tandha dhauhing sang pengantin Sarimbit. Lampahipun sang siat moja pengantin Sarimbit kalamat sinandra kaya dene sang Sri Naranata wonten ing Keraton Surakarta Hadiningrat. Tumurun saking tepak sesana tumurun saking sasana rinengga amarta kandhapipun sang Sirata sang Bagus menika Ali Rasul. Sapunika sang siat moja pengantin kakung tansah apagut tingal catur netra catur wis ngarani papat netra mripat padha saknalika sang pengantin putri Diah Ayunita Septianingsih amarta kandhapipun sang Bagus menika Ali Rasul kanthi pinethuk adicaranipun balang gantal gantal kang minangka tembung suruh kalamun kurebe seje rupane kalamun ginigit padha rasane. Dene ingkang kaasta dening sang sirat moja pengantin putri kawastanan gondang kasih. Dene ingkang kaasta dening sang sirat moja pengantin kakung kawastanan gondang tutur. Muga sang sirat moja pengantin Sarimbit tansah manunggaling cipta rasa budi lan karsa. Paripurnaning adicara balang gantal sang pengantin kakung anglepas gamparan. Sasampun nglepas gamparan katerasaken adicaranipun menika adicara pitakhantikan. Pitakhantikan dene sang pengantin kakung sang Bagus menika Ali Rasul. Menika sampun anglepas gamparan samparan sigra tinapak saknginggiling tinukebing layah pratala padha sakala kanthi kaseksen sakurebing langit saklumahing bumi padha sakala kapitak biar pecah padha saknalika manunggaling kuning putihing telur tansah manunggaling atma sarira manunggaling kama sarira. Paripurnaning adicara menika pitakhantikan sang pengantin putri sigra gopoh amundhut bakara kencana ingkang isinipun sekar mawar melati setaman ingkang kangge hamiji samparanipun ingkang garwa. Mugi tansah pinaringan bagya mulya ingkang lumampah bagya mulya ingkang kepanggih. Paripurnaning adicara pitakhantikan sang pengantin putra sang Bagus menika Ali Rasul kumlawe astonipun hanangting astonipun sang sirat moja pengantin putri kawastanan junjung derajat. Sintur pinayang dene panjenenganipun menika Mas Dede Sulaiman ingkang samangke badhe anuntun ingkang rayi menika sang Diah Ayunita Septianingsih dalah sang Bagus menika Ali Rasul. Sapunika mangke katuntun kanthi kagendong. Sapunika kapuri mlampah kanthi humiringing Srukandra sang Siranata.
Sri Narendra Kawinul weh Jagatraya tan karono karenan panjrahing Siti Sidhem Permanem Pernahing taman Adi Condro Kirana kang rumendah angel pinarbawan dening Sang Sirat Maja pengantin sarimbit ngemenika Sang Dyah Ayu Nita Septianingsih dalah Sang Bagus menika Ali Rasul paripurnaning adicara ngemenika sindur pinayang katrasaken adicaranipun ngemenika bobot timbang dene panjenenganipun ngemenika Bapak Dede Sulaiman ingkang siang punika dados sesulihipun panjenenganipun Bapak Mas Duki almarhum sapunika kanthi hamangku putra putri kinasih Sang Dyah Ayu Nita Septianingsih kapangku wonten ing sisih kiwa dene Sang Bagus menika Ali Rasul kapangku wonten ing sisih tengen. Artosipun dene panjenenganipun menika Mas Dede Sulaiman sapunika mboten badhe mbang cinde mbang ciladan. Tegesipun mboten badhe amilah-milah pundi menika anak mantu, pundi menika anak pribadi. Sedaya menika kapetang dados putra putri priyangga pribadi. Paripurnaning adicara menika bapa timbang. Katrasaken kemeriko hati coronipun kemeriko umbul donga dene ingkang roko kemeriko panjenenganipun Bapak dari Sulaiman ingkang badhe amisuda sang putra putri kinasih bismillahirrahmanirrahim asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma tejayakna leputing pati gumanti kayuana cahya manek mancur soroteng Allah cahya manek mancur soroteng Nur Muhammad cahya manek mancur soroteng Nabi Allah Yusuf alaihi salam cahya manek mancur soroteng Joyok Sumo cahya manek mancur soroteng nini penganten kaki penganten ijo royo-royo katyo godong dringung manyar-manyar katyo temanten anyar mugi-mugi sang pengantin sarimbit sasampun pinaringan donga dening ingkang raga muga tansah pinaringan wiji sawiji mulane dadi mbok pinaringan wiji putra dados putra ingkang waladun sholihun putra ingkang saleh putra ingkang saged mikul dhuwur derajatipun tiyang sepuh kalih mbok pinaringan wiji putri dados putri ingkang salehah lan mugi-mugi Mas Ali Rasul dalah Sang Dyah Ayu Nita Septianingsih ingkang badhe hambangun balai wisma balai keluarga sak mangke dadosaken keluarga ingkang rukun jodoh ingkang langgeng lan mugi-mugi dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahirabbil alamin. Dilenggahaken Mas nggih. Bapak dalah Ibu ingkang hormati paripurnaning adicara ngemriko umbul donga kacar kucur awas ketos palawijo cinampur jagung kawak kedelek kawak kapurata kacar kucur menahi werdi kanca dadi sedulur sanak dadi kadang mugi sang panganten sarimbit saged maringi dumateng tangga teparo keluarga ingkang ambetahaken langkung-langkung maringi dumateng para fakir dalah para miskin. Dene sang pengantin sarimbit menika hanitipaken ingkang awujud inggih menika pawitanipun sang pengantin sarimbit yang badhe hambangun balai wisma balai keluarga mugi enggal pinaringan kelangkungan lan saged tansah pinaringan keberkahan ingkang linangkung. Yuk monggo dahar kembul bucono Hondrowino utawi ingkang kawastanan menika dahar kelimah utawi ingkang kawastanan dulang dinulang utawi kawastanan suap-suapan sekul petak ingkang kedelah wonten ing lepek seto mugi sang sirat maja pengantin sarimbit bebasanipun abot enteng menika badhe sareng-sareng dipun lampahi badhe dipun pikul sareng badhe dipun sangga sareng katrasaken adicaranipun menika adicara unjukan tirta wening tirta wis ngarani banyu wening
Dene Sang Siatmojo pengantin sarimbit menika kedah gadah pikiran ingkang wening, penggalih ingkang becik, ingkang bandhang bakal anuwuhaken wijine Gusti ingkang kasebat menika putra putri sekaring kedaton utawi putra putri sekaring bangsa agama. Paripurnaning adicara menika unjukan tirta wening. Katrasaken adicaranipun menika adicara beset panggang enggal menehi werti dene sang pengantin sarimbit Sang Bagus menika Ali Rasul dalah Sang Dyah Ayu Nita Septianingsih. Kepanggihipun dinten punika kanthi dipun ridhoni dening Gusti Kang Maha Agung. Bapak dan Ibu, sebelum beset panggang dimulai, monggo Mas Ali Rasul dan juga Mbak Nita Septianingsih biar tenaganya lebih bersemangat lagi. Yuk coba kita kasih aplaus yang paling meriah. Tepuk tangannya mana? Setelah kita kasih aplaus, kita hitung bersama. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Tarik Mas. Ya, tunjukkan kamera. Paripurnaning adicara menika beset panggang utawi pedhot panggang. Adicara menika beset panggang katrasaken adicaranipun pasugatan sekul adep-adep utawa nasi adep-adep. Pasugatan nasi adep-adep adat Widiwetono yang masih diuri-uri di wilayah Bumi Ayu, Paguyangan, Kecamatan Siramok, Kecamatan Salem, Kecamatan Bantar Gawung. Ya, dicampur-campur Mas. Yuk berdua. Bapak dan Ibu yang hormati, perlu kita sampaikan untuk para hadirin, tamu undangan dan juga keluarga besar dari Songgom, Lambut Silaning Akrami, Sang Bagus Ali Rasul dan juga Nita Septianingsih. Pada hari ini, Juru Semboko Pangrenggo Busono Juru Tata Rias dipercayakan bersama Bayu Sukses Wedding Organizer dari Dukuh Cipanas Desa Kedung Oleh Kecamatan Paguyangan. Hati coro kawejengaken kembali ku hati coro nipun kembali ku hati coro sungkeman dumateng Bapak Sarimbit dalah Ibu Sarimbit. Hati coro sungkeman kanthi gumiringing gending santi mulya sang pengantin putri Dyah Ayu Nita Septianingsih. Ang lepas duwung utawa nglolos duwung kanthi lampahipun alon-alon den aririh wong karsuna bakal santi genang-gening mahanani dadi. Ibu Nita ingkang marak sowan Ibu. Ibu tinampi sembah sungkem Nita Ibu. Kata kalepatanipun kegilahanipun Nita tumrapipun Ibu nyun agungi pangapunten dhateng tesi kotor. Ibu swarganipun Nita menika wonten samparanipun Ibu. Dinten punika Ibu Nita ngaturaken sembah sungkem saking jempol samparan dumugi bocah keng rekmok leman. Bapak tinampi sembah sungkem Nita Bapak. Kata kalepatan kekilafan Nita tumrapipun Bapak nyuwun agungi pangapunten tansah dipun apunten dening Allah Subhanahu wa taala. Muga tansah pingkantuk swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi Bapak tansah tilar ingkang husnul khotimah, kegandengan atut runtut teruntungan. Mindo mimih pain hamintuno. Tanpa Bapak alim boten ageng. Bapak ali ngaturaken sembah sungkem pangabekti saking jempol sama dumugi saking rekmonipun Bapak. Sasamsung dumateng Ibu Dalapopo hangrangkul kanthi kinempit kempit kathah kalepatan kekilafan ali tumrapipun Ibu nyuwun agungi pangapunten gugarbane Ibu atus ali micil saking gugarbane Ibu menika tasih jabang tesi kotor. Ibu tinampi sembah sungkem kula Ibu badhe paring sungkem dumateng ingkang garwa menika Mas Bagus Ali Rasul.
kanthi mlampah alon-alon sang siat mojo pengantin putri Diah Ayu Neta Septianingsih. Kang Mas ya bersimpuh di hadapan suami tercinta. Mas Ali sudah menjadi iman dalam rumah tangga, mudah-mudahan selalu iman dunia akhirat. Mas Ali, marilah kita bersama-sama membangun keluarga, jadikanlah keluarga yang rukun, jodoh yang langgeng. Selanjutnya dipersilakan Mas Ali untuk mencium kening dari Mbak Neta. Bapak adalah ibu yang hormati paripurna ngati coro ngemerika sungkeman salajengipun kalajengaken ati coripun foto pangapit pada siang hari ini Bayu sukses mempercayakan kepada Andriawan Foto Studio.
cocok inyong mereka ayo. Spesial perform Keong Racun Beza bareng Ibu Hajar, Bos Wira, Bos Wira. Say, sini say temenin. Lu ceman kemon, matanya melot. Lihat kau di semong, pikiranmu jorong. Mama Hajar, Mentang-mentang bohai, aku dianggap jablay. Mama Hajar, Dasar komoy Mama kucing, Hajar. pengen ngecek tetap. say sorry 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 bang. Jangan Pengantin. remehkan aku. Sorry, sorry, sorry bang. Mama Hajar, Bukan Jawa murahan. Dasar kau keong racun. Mama Hajar, Mama Hajar. Jangan tiba. Ngomong gak sopan santun. Kau anggap aku ayam kau. Goyang mah, Kau rayu diriku, kau colek diriku, kau goda diriku. bareng-bareng yo semuanya yo. Hey! Kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy Lagi yo. Hey! Mau ke mas, artis sampai artis. Happy happy. Spesial keluarga besar. Keluarga Hajar, makasih pengantin-pengantin. Dijoli, dijoli, dijoli. Dulu, tukar dulu. Mas, dijoli dulu. Dijoli mas, dijoli Ya, Mas, pengantinnya. Mang Ibuan. Pengantinnya dijoli. Racun, racun. Goyang dulu, racun, racun, racun. Goyang dulu mas pengantin. Mas Ali. Yo. Mama Hajat, Terima pengantin kasih Mas. Mbak Nita. Mas pengantin, Mas pengantin. Mbak Nita. Mulut gemat kami, matanya melata. Lihat body semok, pikiranmu jorok. Mama Hajat. Mentang-mentang bohai, aku dianggap jauh. Dasar komoy kujai, ngajak cekin dan sampai. Sorry, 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 cek. Jangan Terima kasih remehkan pengantin. aku. Terima kasih pengantin. Sorry, sorry, sorry bang, aku bukan cewek murahan. Masih spesial pengantin keluarga Dasar besar. kau keong racun. Ayah kamu. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, Kau goda diriku, kau jomblo. bareng-bareng yo, yo. Hey, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy. Bareng-bareng, Hey, tanpa basa-basi kau ngajak happy. happy. Yo, kita Terima kasih pengantin. kembali. Sampai habis dong. Barangkali mau ganti lagu Mas apa Ali, Mas pengantin? Ali. Pengantin joget dong pengantin. Bos pengantin, Pemanasan, pemanasan. pemanasan bos pengantin. Iya. Barangkali habis Ayo, lagunya Bos. apa disiapin? Bos Ali. Saya mau maning Bos Ali. Mama Hajat ini bongbong men ya. Mama Hajat ini seplong. Duwe mantu anyar Mama Hajat. Jan, eman Iya, bakal dia Bos. putu. Dilemane dia putu. Mantune ganteng eman ya. Matanya melotot, lihat body semua, pikiranmu jorok. Mentang-mentang bohai, aku dianggap jablay. Dasar komoy Terima kasih, Mama Hajar. ajak check-in dan sampai. Sorry, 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 Cek. Jangan remehkan aku. Sorry, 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 bang. Ku bukan cewek murahan. Dasar kau keong racun. Kenal ngajak ketidur. Ngomong Sopan santun. Kau anggap aku ayam makan.
kau jelek diriku. Hey, ku takut sekali tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Ku tak tahu malu. Ngajak happy-happy. Dulu kemon-kemon tentang Melotot, lihat banci semok, pikiranmu jorok. Mentang-mentang kokai, aku memang seorang jablay. Kucai, sang santai. Sorry, cek, jangan remehkan aku. Bos Ira mau ikut? Sorry, bang, aku bukan banci murah. Saat kau yang racun jaket tidur ngomong sopan santun kau anggap aku Wis racun. yang racun. Bos Ira joget aja. Anta mau nyanyi? Nyanyi dong. Ya, aku pengen denger suaranya. Bos Ira Oh, bisa nyanyi dia. bisa. Gak. Kalau Mas Wira nyanyi saya ketilep. Coba. Suaranya bagus soalnya. Biarkan aku jadi yang terhebat. Jadilah kamu kekasih yang kuat. Aku manusia yang paling butuh kamu, membutuhkanmu. Hatiku memalingkan pandang hanya padamu, pada hatimu. Jangan lelah menghadapiku. Biarkan aku jadi yang terhebat. Jadilah kamu kekasih yang kuat. Genggam tanganku, bernyanyi bersama. Karena kamu kekasih terhebat. Aku manusia yang paling butuh kamu, membutuhkanmu. Jangan lelah menghadapiku. Asik. Ngobor kodok.
habisin. Padahal si nyosor nih pupur medok. Yo wiso. Jangan dulu duduk, joget lagi. Asik. Lanjutkan nih. Ayo sini dong, sini saya, sini saya. Ini siapa namanya Ibu? Dari Songkot juga. Dari Songkot. Terima kasih untuk keluarga Besan Songkot. Kedamar remang-remang Ni ngesor kersem itu legalan Tempat ke warung bedengan Belakangnya rendah rambutnya abang Tumpakannya motor doyong Ngebatuk senternya toh Alasannya ngoper kodok Padahal si nyosor nih bubur medok Iya, terima kasih Ibu Besan. Jaluk pimpitune diganti bisikan cinta be ya Wak ya. Pokoknya bosku yang punya teraling Surabodang Bersama Asmara Nada sing dua lagu Jaluk Pimpitu bisikan cinta ya. Mama Besan, ayo dong Mama Besan. Dudu saking kula rebut cintane wong secen tapi senyatane ora bisa gelale umpama cinta sing nempel ning dada perasaan ora beda pira. Mama Besan, Ibu Hajah Dede, ayo Ibu Hajah Dede, ayo dong, ayo Bunda cantik. Mungkin wis terlanjur kula seneng lakune batur, tapi senyatane ora bisa gelare bisikan cinta sing nempel ning dada perasaan ora beda pira. Mama Besan sing ayu dewek iya rane nok sapa nok karane nok oh namanya Asa, nama panjangnya bukan putus asa kan. Nok Asa goyang maning nok Asa. Mama Besan Sintu Jaluk Pimpitu diganti ke bae bos ya. Terima kasih Nok Asa. Habisin satu lagi sayang. Mama Besan terima kasih. Ayo bos.
bos. Daripada ngadeg bae dan mendingan joget karo nyong. Rimen lagunya apa sih? Dia main lagunya apa? Lah. Lamun cinta bisa diukur, emong kanggo lakine batu kanggula sifate wong wadon wong loro ra bakal ketunggon sunggemen durung kelakon rombongan emak-emak mungkin wis terlanjur kula seneng lagi nebatu senajan buktine batin kerasa hancur bisikan cinta sing nempel ning dada perasaan ora beda pira asmara nada UTG Pro Audio. Ayo mama, rombongan emak-emak. Rombongan emak-emak. Masih bersama DJ Yofi. Lagunya kanggo bos-bosku yang ada di depan sana. Kakak, kula pengen kesandi senajan ora dikawin kang kula rasane prihatin. Buat tete-tete sing lagi nyekel duit, ayo bagian pada ngaku bayar nyong, bagian pada disawer ngaku hilang ya duit teh. Lamun cinta bisa diukur, emong ganggu lakine batur ganggula sifate wong wadon gampang nangis lan gampang ketuwon wong demen durung kelakon dudu saking kula rebut cintane wong sejen tapi senyatane ora bisa kelale.